Tuladha tegese ngarsa niku ngarep, tuladha niku conto. Yen dadi ratu niku kedah kinarya dadi tepa tuladha dadi conto sing apik tumraping kawulane. Awit ratu menika wenang metak mbun-bunane wong sak negara, bebasan idu geni sak ucape mesti bakal dadi niku ratu. Mula tindak tanduk muna-muni niku kedah diati-ati yen ratu niku mboten kenging sak karepe dhewe. Iya. Ingkang angka kalih pamadya amangun karsa. Pamadya niku saking tembung linggane madya. Madya niku tegese tengah. Mangun menika wanda, karsa niku karep. Ratu niku mboten ateges mung ana ngarep nanging bisa nggoni papan ana tengah. Ora kok njur dadi ratu mung sak karepe dhewe. Panguwasa mung kinarya dadi gada niku mboten apik. Bisane nggoni nggon tengah tegese ya bisa manjing ajur-ajer. Ora teges ratu niku namung panguwasa wonten nginggil menika mboten tegese wonten tengah nggih ngrasakake panandanging para kawula niku ratu sing becik. Dene kang pungkasan tutwuri handayani tegese sakabehing laku ingkang tumuju malang laku dharma kang becik. Ratu kedah dados pengayom ndara. Swareka den prayitna Smoreres mostik kambalik titioni kantayoni pramila ing palenggar menika ndara jenengan perangane para Pandhawa ingkang kepareng taksih nem jenjem kepareng aja ngandika mumpung isih nom isih padhang rembulane tegese isih dawa gegayuane ngandika saged ngupadi ngelmu kasampurnan ndara. Sopo sing bisa nuduhake ngelmu kasampurnan Semar? Niku manung lawan neting Pancandya sampeyan. Kula mangertos ing Palenggan menika sampeyan tansah caket lawan pendhita ing Sukalima. Nggih, Pendhita Durna. Iya. Tartamtu ing Palenggan menika neting sampeyan mestinipun badhe nggayuh ngelmu. Iya, Semar. Mula tekaku ing Palenggan iki aku mung njaluk pamit lawan sira Semar. Bisa kasempatan anggonku bakal ngupati ngirmu kasampurnan jati. Nggih. Nadyan Durna niku gurune wong perang nanging menawi neting sampeyan namung Durna ingkang saged nuduhaken ngelmu tartamtu kula kinten neting ati sampeyan ingkang badhe nuduhaken ing pundi dununge ngelmu. Ngelmu niku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Sedya budya pangkesing Durangkara. Wah, Semaryo, yen pancen mangkon aku njaluk pamit. Muga bisa kasempatan ing sedaya. Nggih. Kasembatan menapa mboten menika namung gumantung wonten niat sampeyan. Teteken ati suci pepayung budi rahayu. Wong golek ilmu kedah tekun lan tekan ndara. Ya yen pancen mangkon aku njaluk pamit. Nggih, kula tanggal Pujrabrata arum-arum burak wangi mang lampah sampeyan mugi saged.
Bang ning